Farrajulu tawi wong lanang iku yujafi benggangaken sapa wong lanang mirfaqaihi ing sikut lorone wong lanang anjabaini saking lambung lorone wong lanang waya tilulan ngangkat sapa wong lanang dana ing wetenge wong lanang anfakhilaihi saking kuku lorone wong lanang fi ruku'i dalem nalikane ruku' was sujudi lan sujud waya jadaru lan banteraken sapa wong lanang fi maudhi'il jadi ing dalem panggonane banteraken
Wa idza nabala nalikane mekenani ing wong lanang apa sae suwi-wiji fi shalat ing dalem salat sabaha mongko maca tasbih sapa wong lanang. Pun kalau kita sampun ngaos babagan masalah sunah sholat, jadi sunah sholat sampun dibagi 3 kalau ini ku enten sunah sing sadurunge sholat, ini ku adzan kali iqamah. Terus sunah sing ketika sholat, terlebih sholat, ini ku sunah abad kali sunah hayat sebutannya. Terus sunah sing sabadane sholat. Ini ku nek khusus imam niku pindah posisi, berubah posisi. Sing asalan ngadep mulon dadi ngadep ngetan utawa ngalor. Pokoknya berubah posisi. Lajeng sunai badai sholat ini ku wiritan pikiran. Nggih, kali banterno swarane ansal sae dipelanno dhewe-dhewe nggih boten napa-napa. Terus donga hajate masing-masing sareng-sareng nggih monggo dhewe-dhewe nggih boten napa-napa mungkin kita duwe karep dhewe-dhewe. Terus sing nomor sekawan niku salaman musafahah. Lah saniki sing kita pelajari niku bedane wong lanang karo wong wedok tenggene salat niki gambaran secara ringkasan. Nah, kalau biasanya pun dibahas terjadi rukun sholat saja nih. Dan sunnah sholat kali rukun sholat. Tapi niki supados lebih ringkas malih niki dikumpulkan dari gangsal. Wong lanang karo wong wedok nek sholat bedane enten gangsal. Gini ku nek wong lanang niku bentuk rukuk kali sujute sikute niki begal. Nah, sikute wong lanang nek rukuk kali sujud niki ngadol mboten ditempelno tenggene lampu. Nek sing estri niku tadulu ba'daha ila ba'din dikumpulake. Rukuke dicepitno ngenten, sujude nggih dicepitno ngenten. Nah ate nggih wis mungkulino iki namung review mawon. Lajeng nek pas wayahe sujud niki napa niku perute niki diangkat saking pupu nggih, ngadog saking pupu. Lebih deklak ngene. Sujude wong lanang niki wetenge luwih ngadog, luwih ngangkat saka pupu. Nek tiyang estri malah dipepet niki dipepet dicepitno. Lajeng nek wong lanang niku enten maudhi'il jahri. Nek wayahe maghrib, wayahe isya, wayahe subuh suarane dibanterne. Dibanterne pas napa? Niku waosan Fatihah kali surat sabadane Fatihah pada rakaat pertama dan kedua. Nah, nek sing tiyang estri niku malah dilirihno wa tahfidu sautaha. Dilirihno suara. Kecuali nek jamaah khusus tiang estri sing imami nggih tiang estri nanti. Nek sing imami tiang estri jamaah nggih makmum tiang estri tur mboten ngangge mik sing sampe krungu wong jaga, maka sunnahe dibanterne sing sekirane krungu sak jamaah maksude mboten sampe krungu jaga. Tapi nek enten potensi wong jaga ya krungu malah digeken ngliti. Oh. Kemudian nomor sekawan nek napa niku ten sholat niku enten suatu situasi KLB, suatu situasi luar biasa. Contohnya imami keliru. Nah, niku wong lanang dikongkon maos tasbih, kongkon maos subhanallah.
Tapi hati-hati para bapak. Nek mau subhanallah niate zikir. Niate apa? Zikir. Utawa niat zikir tur ngilingno imame. Betul napa niki? Niate zikir tur ngilingno imame. Tapi nek niate jenengan iku nggur ngelingno tok, mboten enten niat tasbih, mboten enten niat zikir, salat batal. Dadi waosane kaya padha subhanallah. Tapi nek niate niku nggur ngelingno imam, keliru iku imam. Subhanallah ayo baleni. Keliru didandani. Duwe niat ngono tok, mboten enten niat zikir, salat itu batal. Karena padha karo wong omongan. Nek tiyang estri niku dikeken tepuk nggih. Nek terjadi sesuatu KLB, kejadian luar biasa ten salat, contohnya kaya imam keliru, niku keken namung keplok. Sing keploke niku ngangge punggung tangan nggih. Nah, satu ning ngangge bagian dalam, satu ning ngangge punggung. Namun sepindah. Tapi nek niate dulinan, siang istri niate nggur melok kanca-kancane lho. Kok keplok iki lapo? Dhewe gak ngerti alasane. Gak ngerti kelirune imam. Mergo kancane keplok dhewe melok keplok nggur dulinan. Hukum iso batal. Nah, makanya hati-hati kita niku nglampahi sesuatu kudu ngerti alasane. Kudu ngerti sebab. Maka bisa jadi ngapunten. Umpama yang terjamaah imame kletu. Terus jamaah ada beberapa soft. Niku sakjane sing perlu ngelingno sakjane soft pertama tok pun cekap. Sing luwih cedhek kali imam sing saged ningali ten imam niku mawon sing ngelingno pun cekap siji loro wis cukup ya jane. Ora usah kuwabe langsung subhanallah paduan suara. Mboten usah. Soalnya kadang sing liya ora ngerti, gur melu-melu. Bahaya itu nanti saged batal salat. Niku nomor sekawan. Sing nomor gangsal nggih niku masalah aurat. Tenggene salat, masalah salat nggih. Nek sing kakung niku aurate namung udel ngantos dengkul. Bainas surrati war rukbati. Namun sakniku tok. Tapi nek tiyang estri jamiul badani seduwaten awake ilal wajha wal kaffain kejaba wajahe kalih epek. Nah niku nek terlebet salat. Nek terjebone salat ben mali mangke awake seluruh badan. Nggon niku ringkesane bedane salat tiyang estri kali salate wong lanang namun gangsal. Gini ku nek wong lanang niku benggano sikute saking lambunge kanan kirine dibenggangi. Nek sing wedok malah dikempitne. Terus nomor kali niku posisine weteng diangkat saking pupune nek kaya sujud niku. Rada diangkat ngenten nek sing wong lanang. Sing wedok malah ditekane, dindekne ngenten. Sing nomor 3 niku enten tempat-tempat wayah-wayah suara dibantengi nek wong lanang. Niku maghrib, isya, subuh pada rakaat 1 dan 2 ketika baca Fatihah dan surat setelah Fatihah. Nek tiyang estri semuanya dilirikno. Semuanya dilirikno, semua waktu sholat kecuali nek imam tiyang estri, seluruh jamaahnya tiyang estri dan tidak berpotensi kedengaran yang jauh, maka sunat dibanterno kangge sak jamaah tok. Kemudian sing nomor sekawan gini pun nek enten KLB kejadian luar biasa ten salat tiyang kakung maos subhanallah. Gini pun niate kangge zikir. Utawa zikir plus ngilingno napa-napa ana zikire ngono. Tapi lek niat ngilingno tok maka salat batal. Sing estri cara ngilingno ya kangge keplok. Sing keploke mboten enten niat dolanan. Niku
Sing nomor gangsal niku batas aurat. Nek batas aurat tiyang kakung namung antara udel ngantos dengkul. Nek siang tiyang estri sebuatan awake kejaba pundi wau? Wajah kali telapak tangan. Bagian dalam maupun luar iki boten aurat. Nggih, umpami niki boten enten tutupi boten apa-apa niki. Rukuhe jenengan umpami boten enten luwe ngeten boten masalah. Karena niki sanes aurat. Sing pergelangan itu, pergelangan sampai ngadeg niku. Niki sing kemudian perkara sing batalne salat gimana ya? Perkara waladhi yubtilu as-sholata ahada asyara sayna ono 11 perkara. Mungkin kitab itu nih sakit berbeda cara itu. Gini ku al-kalamul amdu ngomong sengaja ngomong senajan sak huruf he. Nah, mawon maka hukumnya batal. Sengaja hukumnya batal. Wal amalul katsir ngelakoni perbuatan sing akeh. Ini ku lebih dari 3 kali secara mutawaliyah, secara berturut-turut. Iku hukumnya batal. Jadi kaya umpama nek gatel iku digaruk sampai tangannya obar telusi siji loro telu batal. Obahe sampai ping 3 batal. Tapi nek obahe niku kangge maslahati salat, mboten napa-napa. Contone napa? Salat angine kebanteran sarunge buka. Maka terus ditutupi sret ngene. Nah, meskipun gerakan lebih dari 3 mboten napa-napa karena ada kebutuhan salat yaitu untuk menutupi aurat. Karena nek aurat terbuka, ini salah satunya mangke inkishaful aurat itu terbuka hukumnya termasuk batalnya sholat kecuali nek langsung ditutupi. Nek langsung ditutupi meskipun gerakannya rada akeh lebih dari 3 betul-betul. Karena kebutuhan kan menutupi aurat. Terus kemudian hadas, terjadi hadas baik hadas kecil maupun hadas besar. Tengah-tengah sholat untuk tengah-tengah sholat ngompol umpami, bahkan umpama tengah-tengah sholat keturun wae sujud kok keturun hukumnya batal. Terus kemudian kena najis, nah keceblokan najis, nah iya sing najis ini ku mboten dimakfu, tidak ditoleransi, najisnya lumayan banyak. Terus kemudian mau kebuka air aurat termasuk. Terus niatnya berubah. Hati-hati. Merubah niat hukumnya ya batal nih sholat. Jadi niatnya dirubah pas waya wis niat sholat zuhur ternyata wis aku tak sholat qobliyah zuhur wis aku tak malu oh benar sama lah batal. Wis kadung sholat. Mending teko awal ditetokno iki sholate qobliyah zuhur apa zuhur. Terus mboten ngadep kiblat. Ukurane sepinten sak dodo kalau ben terangan. Tiyang niku ukurane kiblat niku dodo nek madzhab Syafi'iyah. Mboten namung wajah tapi dodo. Artinya meskipun wajah iki rada noleh tapi sing penting dodone tasih teng kiblat maka boten batal. Tapi nek dodone owah, sret budi tarik kancane boyok napa ngoten. Meskipun wajahnya ngadepe teng kiblat hukumnya tetap batal karena pancere iki pancet dodo. Terus mangan lupa mosok nang salat mangan. Nek mangan nggawa piring koyane salat mboten enten wong salat terus nggawa piring mangan apa wae mboten enten. Sing masalah ku selilit, hati-hati iki. Selilit iki. Jenengan mantun dalan lali ngombene utawa dereng ngunjuk utawa dereng kemu. Dereng kemu. Sajane mangan niku batalne salat mboten? Batalne wudu mboten? Mboten kan, jenengan matur wudu se terus mari ngono buka poso. Buka poso niku. Aku tak wudu se wis nganggo ruku, wis nganggo sarung. Terus batalne salat, dia makan semangka. Terus ngombe es dawet. Mangan gorengan papat. Tambahi bakso. Terus pokoknya dahar lah. Dahar. Terus
Matur ngoten takjil istilah iki, takjil terus kemudian jenengan sholat. Wae sholat kan digawe maca obah bismillahirrahmanirrahim. Selilite metu, Pak. Selilite teko iki butuh metu. Waduh, yo. Ditokno emang sate. Dilek batal. Iki hati-hati. Kok jenengan gawe dulinan nang ilat, diputer. Hati-hati makruh kuwi. Nggih. Sing apik ya nawa ditokno alem-alem. Lho nggih saestu. Dadi nek wong melet-melet nang salat iku ngetokno selilit. Nek pun medal saka bibir, mangke nembe diusap sret. Oh, beres. Tapi nek selilite medal saka untu, mergo jenengan boga padha kaya aku. Terus dilek, ngalah titik ae kok. Meskipun ngelek titik, blek batal salat. Karena hukumnya pun mahal. Nek namung ludah tok mboten masalah. Karena ludah itu memang asli teko lok mriki. Tapi nek selilit kan teko jogo, Pak. Selilit ku barang teko jogo pangan mau dilebokno kecakel nang untu. Nah niku nek dilek hukumnya mangan. Wasyuhu lakobe termasuk. Wal kohatu guyu lakak-lakak. Tiyang nek salat kok delok utawa ana perkara sing lucu, umpami jenengan salat. Putune jenengan pelayon ngajeng kepreset ibu lucu. Nah, jenengan kok sampai guyu. Obah iki lho, dodo sampai bar. Nggih, batal lho salat. Nggih, batal. Bahkan nangis wayahe salat hati-hati. Nangis salat kan sae, Pak. Apik iki. Saya salat wae nangis, salat wae nangis. Nangis wae salat. Saya bingung. Nangis wae salat itu kan sae. Termasuk disyukuri niku saestu. Mboten kabeh wong iso nangis terlebete salat. Kita nangis itu nek ditagih utang. Wayah bayar ya Allah. Terus duit. Tapi nek salat kok iso nangis masyaallah. Sagete kita nangis wae salat iku nek salate teng ngene Masjid Nabawi utawa Masjidil Haram. Iku insyaallah sak elek-eleke wong iso nangis lah. Tapi nek salat al-mujahidin kok iso nangis, insyaallah oleh rezeki sama Allah nih. Rezeki khusyuk. Khusyuk itu rezeki lho, Pak. Enten usaha tapi sakjane niku rezeki khusyuk. Niku nek nangis kita sampai kenemenen sampai hukumnya batal salatnya. Hukumnya batal. Makanya hati-hati. Guyu lakak-lakak yo batal. Angsale ya apa? Mesem. Himpet. Ngempet ngentut ayo. Dadi guyu lakak-lakak nggih batal. Nangis guguk-guguk nggih batal. Nek nangis niku namung kaya krungu swara untuk kendi nek tengene hadis niku Kanjeng Nabi nate beberapa sahabat niku mirengaken Kanjeng Nabi niku mular tenggene salat. Tapi suarane koyo niku lho. Panci umum. Ngoten. Ngene tok, Pak. Nah, niku mboten napa-napa, mboten batal. Tapi nek sampe metu suarane metu suara koyo huruf ngoten maka batal. Sing nomor 11 terakhir niku naudzubillah murtad. Tiyang sholat terus kok murtad terlebih sholat maka itu batal. Lho kok iso iya, Pak? Karena kadang kita sholat niku setan ku mboten godho saka eksternal mboten, tapi godho ati kita. Kono lampah sholat. Ya ono yang ini lho sholat ora sugih, deloken Cina-Cina. Gak sholat yo sugih. Sholat ora ono gawe. Sampai digodho ngoten. Terus meragukan syariat sholat naudzubillah. Karena murtad itu sebabnya macam-macam. Enten murtad bil fi'li. Murtad mergo nglakoni perbuatan. Koyok napa? Koyok niki nyembah brahala, koyok ndiluk nang brahala kangge menghormati brahala, Pak. Niku mboten namung batal keyakinane murtad naudzubillah. Zaman rumiyin
penjajahan di cerita nih baru nih. Kita niku nanti dipeksa kali Jepang, nggih Pak nggih. Nek isuk kali sore kengken ngadep srengenge, nek isuk kon ngadep ngetan, nek sore kon ngadep sore, ngadep ngulon kongkon diluk nyembah srengenge. Meloki raja tenggene Jepang, nyembah raja tenggene Jepang sampai enten rumiyin. Almarhum al-Maghfur lah Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama itu kan nate dihukum kali Jepang mergo menolak nglakoni ngoten yo iki wong niku murtad mboten masalah. Enten sing murtad mergo penggawe, enten murtad mergo lesan. Mergo ngucapno perkara-perkara kesyirikan. Enten sing murtad mergo perasaan. Duwe angen-angen, duwe perasaan tok. Kalau kami sholat ini gak berguna, kenapa diwajibkan? Kalau nonton ini hati-hati. Ini syariat ini gak tepat ini, gak mau manfaat ya. Nah, hati-hati. Ini kumpul dari nomor otak alhamdulillah. Jadi kita dijogo imannya atas izin pecah usul. Itu cerita lagi. Perkawis perkara sing batal nih sholat, kali beda nih sholat itu yang ekstrim kalau dia kaku. Cekap ini pun biasa dilakukan. Insya Allah ini kita ngawal tentang makruh harus sholat, makruh dan sholat. Sholat itu kan duit tata krama, duit adab, duit sopan santun. Lek sopan santun itu boten dilampahi, kalau dilanggar, sajane sholat itu tetap sah. Cuma makruh hukumnya, boten sopan, tengarsane Allah lagi enten beberapa malah luwih kakak timbang perkara sing bantah ini karena barometernya jelas kan. Tapi nek masalah sopan santun ini kali ulama dicacah atau saya kali dosa mungkin kata pun kita memahami subhanallah. Oh gimana dilihat kita pakai gitu tapi dipendem terus di disai zaman rumiyin nggih artine ngeten barang niku nek ageng niku maka digawa dhewe ngapunten nek silit kan anu to Pak gak ono silit gedhe ya berarti cek mangan niku nek silit gedhe nek silit niku kan sakjane cukup digeser mawon tentangan. Boten masalah. Ngeten mawon. Sing barang sing disak niku maksude kita niku nek jek ngesak kaya pulpen ngoten lho Pak. Duit niku lek digawe salat kan kadang dawa. Nggih. Wong lek kadung salat supaya sujud linding. Niku kan ganggu kekhusyukan. Niku termasuk makruh dalam salat. Perkara sing makruh. Tapi bener batal. Dadi wong nek salat ngesaki apa-apa gemandul sing ganggu konsentrasi kita salat, ganggu kekhusyukan kita salat, termasuk hukume makruh. Tapi nek sing kaya musab terus dilebokno ten sak niku mboten ati bener terus. Saya ngertos kula nek perkara kaya selilit niku cukup namun didalaken enten mawon. Pokoke aja sampai ditokno sing mandharati ten makmum liyane tenggene jamaah liyane. Dadi dikipakno mboten angsal. Mboten angsal niku. Selilit niku najis mboten. Ayo mboten najis selilit niku. Dadi jenengan nemplek wonten mriki mawon. Sampai dari salat engko mari dibuat nang jowo. Mboten masalah. Wong mboten najis niku. Wong niku kan panganan sing mlebu. Panganan selilit najis berarti sak panganan sing kita wau dahar yo najis kabeh. Cuma kan ganggu kekhusyukan sholat nek lesan iki kita wedal muni napa-napa niku kan obat Pak mriki niku. Makane kudu didalemi. Diusapne ngenten. Sing penting aja sampai kena wong liya. Termasuk ngeludah niku mungkin sing dimaksud ngeludah. Enten tiyang ngeludah niku sing tensang ngeten. Mungkin kok romo niki. Nah niku salah satu makruh atau sholat niku lek ngeludahe boten
ngangge aturan, mboten ngangge sopan santun. Ludah napa mame sing ludah iku ludah riyak. Ludah apa ingus ngoten niku. Niku mangke enten protokol. Insyaallah benjing kita bahas. Begitu kan, subhanallah.